pangapunten. Keparenga ingkang abdi kepatihan cemadung dawuh sinuwun wonten paridamel menapa. Dene katingarengu pasuryanipun Gusti kula sinuwun Prabu Jayalengkara. Ih, kula cemadung dawuh sinuwun. Ngabdipun tumenggungan cemadung dawuh timbalanipun Gusti kula Prabu Jayalengkara. Nadyan kula cemadung dawuh, ih, kula nggih cemadung dawuh. Wadyabala, ih, wonten timbalan, wonten timbalan, wonten timbalan. Dina samengko awrat ngemban dawuh timbalaning. Ya kuwi Pandya Bathari Durga. Ing nalika semana aku pengin banget yen to aku sis dadi siswaning Sang Pandya Bathari Durga mapan ning Dandang Mangure. Nanging jebul ora entheng sanggane, ora entheng pitukane. Keparem Paduka paring dawuh kemekaten. Dawuh pangandikaning wong pikulun Pandya Bathari Durga, dina samengko aku kudu iso mboyong kuwandani Semar. Monggo nyatane kanthi pawadan negaraku taman pegebluk. Etok-etok nggonku mboyong marang Semar bakal gawe karti sampeka yen Semar bakal tak boyong marang Dandang Mangure. Ewadene pancen wong limpat, wong sekti Semar ngerti marang mubahmu sing atiku titik. Atmajaning Semar sing aran Bagong mepalangi karepe Prabu Jayalengkara gone bakal mboyong marang Semar Badranaya. Lajeng kepareng Paduka dinten sak mangke ngrembakaken para wadyabala kepareng ingkang abdi cemadung dawuh. Aja dikangelan yen pancen akeh sing ngepalangi karepku ngene bakal mboyong marang Semar Badranaya. Ora sah wedi. Karang kadempel di bumi angus, wose kudu klakon mboyong Semar dadi pancatan kanggo dadi siswaning Pandya Bathari Durga. Wah, ladala. Mrai dalem mekaten terang terwaca dhawuh Paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Lajeng pangkatipun para wadyabala bincang menapa ora ketang sambung obor cara linang mangkat dina iki. Aja wedi gawe pepati ana ing Karang Kadempel niki. Nyuwun pamit. Tambahi pangestu, sing ati-ati aja kaya bocah cilik kowe pati lan bocah temenggungan. Anggro sesumbar lindo bumi kuncengku maludo guntur ketup, oh, lumembak penyukang kumambang dusang Wisnu Bathara, oh, sodes Wikardina Jayalengkara, wonten timbalan. Kepiye kesegamu nggon mun tak utus kaya mboyong marang kandhaning Semar Badranaya. Apa wis kelakon nggonmu bondo marang tangane Semar ngrincung marang sikile Semar. Mbok aturake marang calon bapa gurumu ya aku Pandya Bathari Durga. Nyuwun pangapunten Pandya Bathari. Keparenga Paduka paring inah sawetawis dhateng abdi pun Jayalengkara. Lire kepiye nggir? Jebul nyatanipun nadyan wujudipun Semar menika namung gedibal. Namung ponokawan. Ewadene angel dipun jongko sebatas piyambakipun saking kula boyong wonten ing Dandang Mangure. Nadyan kula sampun kanthi sarana apus krama lanipun Semar. Bilih negari kula ketaman pegeblup sagedipun waluya nirmala temajati menawi tenenggan dening Semar Badranaya. Parandene jabar gagar wigaran nantuk karya. Malah kathah sanggane para priyagung-priyagung yang sami ambetengi dhateng Semar Badranaya. Jayalengkara wonten timbalan. Yen to pancen kowe adreng ngene bakal dadi siswaning Pandya Bathari Durga. Dina samengko aja nyawang marang pepalang. Yen kowe iso mboyong Semar, esuk kowe iso mboyong sore kowe tak angkat dadi siswaning Bathari Durga.
sore kowe sok terake Semar, esok bakal tak wisuda Sri Nugro minangka dadi seswaning Mandya Bathari Durga. Matur sembah nuwun. Mara gagah aturna ku andaning Semar Badranaya. Nyuwun pamit menawi Wadyabala saking Bata Sarembak mboten kedugi mboyong datang pun Semar. Mandya Bathari, kula piyambak ingkang badhe ngrata karang kadempel. Batobat, obat bagus, men bagus. Kata dina iki tak jambange sok adohan dene iki nyuwun pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik cuk ya lengkara. Lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya prawira diktaya ong ronanggana magawiya gelar ira wangwang ong ana satriya dedeke ora spirwa ngadeg ana ing ngarep aku mripate mandeng tampul kedhep bringose ngulur geni tumpangi kuping kiwa tengen sapa den luwih dhisik ngaku iki prajurit saka ngendi ditepungake wae prajurit saka Mbata Sarembak abdining Prabu Jayalengkara aku tumenggung Praworo Kendro tumenggung Praworo Kendro dasar kepranyata kowe sapa Senopati Dwarawati Raden Setyaki Raden Setyaki Wresniwira Wresniwira Tambak Yudho Tambak Yudho Yuyudana Yuyudana Bima Kunring wah jenenge akeh keparat sing mburi sapa takon karo aku iya anake Semar sing ragil anake Semar sing ragil Bagong Bagong Widodo Widodo Joko Suwito, Joko Suwito. Tusio, Tusio. Katmo, Katno apa Katmo? Kuwi jenenge sapa, Gong? Jenenge rombong aku. Kuwi ta nggur kabeh iki ora. Sing dhuwur sapa? Petruk Kantombolong, anak Semar nomor loro. Petruk Kantombolong, Jeglong Jogro, Jeglong Jogro, Rongga Jiwat, Dusminto, Dusminto. Mintodus, mintodus. Pangan saiki, pangan saiki. Mengko selak mambu, mengko selak mambu. Kuwi jenemu kabeh, ora aku mung ndelok sinden madang kuwi apa salah. Petruk padune kepengin ten. Heeh. Niki balane Jayalengkara, Den. Sikat habis. Yo. Ora kuwatir duwe jago ya, Tru. Heeh. Ndelok senjake nek wis mripate abang. Bringose tumpange kuping kiwa tengene nek mung jotosi prajurit kaya ngono kae skulina. Padha aku. Waduh. Aku nek mripatku abang. Heeh. Bringosku tak kerok. Ah. Ora tumpange kuping. Ora cukup e. Gegeden cangkem. Dadi bringose karo cangkeme ya mbok cangkeme. Dawa cangkeme, dawa cangkeme. Ayo Baliyo sawadya balamu. Loh.
Bali piye? Jaya Lengkara kon minggat saka Karangkadempel. Gelem Bali sawadya balaku lawan wis boyong Semar Badranaya. Kena boyong Semar Badranaya waten iso nglangkai ku andaning Setyaki Babo Babarawa. Wani harau sing tawedeni apamu. Ora minggat saka arepku tak tebyak dadamu kene marganing patimu. Maju jangkah kula tumenggung Bali mung kariyaren. Maju mulo kaki jajaran Setyaki. Kene marganing patimu, maju tumenggung Prawala Kendra. Thank you.
sapa iki? Wah. Lek no mripatmu gantekno gobokmu. Sadring Jodipati Raden Werkudara. Lah, edian ketemu bantongane opo bapamu. Ayo tanding ngono. Raden Werkudara. Dra. Dra Werkudara rene lho. Ha apa? Nang masu-masu gedhek cengelmu modar. Diri tenan po. Aku iki. Ngapusi Bagong iki. Awong lagi berperan apik-apik kok. Lho, suarane kok malik. Malik wae arang digedhekke mau. Sopo kowe? Petro. Jarene Werkudara. Petro kantong bolong abdine Ndara Bendara Pandhawa. Walah dalah ming buature kok mapake kridane Temenggung. Kowe sing dadi nyatane, Mas. Giri Rusi Jalmotan kena kinira. Ayo, sampean apa aku sing tekani pati? Pecah siramu, ilang dompetmu. Lho. Lho kok perang kok nganggo nyolong barang? Saen tuke kula niku nek perang ya pokoke sak kenane kok ya wah mati dene aku. Bangga tak ayoni. Kemempengan kowe gong ora ngerti sing maju buta cokot gulumu tatu jero banget kowe tatu siung mati kowe gong reng eh rene yo ngapae Bagong kenang apa cah iki cokot buta kowe modar, Gong. Monggo kowe semaya telung dina arep nyarutangmu karo aku. Kowe pancen sengaja mati mensah to le. Wedhus ya. Ah, modar kok ninggal tanggung jawab kowe. Ya wis aja dunek-unekke, Reng. Sing jeneng wong mati kuwi wis pinesti. Ah iya, arep di kaya ngopo Bagong mau ketoke kaya ngerol. Unek-unek ke ratu sabrang ning ora nyono nek kae mau nggo ninggali awake dhewe. Iki terus piye? Ayo lapor Pak RT. Nggo ben dumumke nang masjid. Nek Bagong mudhar. Ya aja ah mbok menawa isih ana palimarmaning Gusti. Lah palimarma piye, Tru? Madirana.
Bagong ngerti ora kepercayaane apa? Embok kuwi. Agama ya menggon KTP kok. Nek ngono dinutke ro agamane awake dhewe. Nek kepercayaanmu piye, Tru? Nek kepercayaanku ki nek wong mati ora mengkurep. Terus mlumah. Mergane wis ikhlas karo lahir batine, ikhlas ninggal donya. Ikhlas ninggal anak bojo kuwi nek wong mati. Tegese wis lahir batin ikhlas ya wis. Ngopo? Mati tenan, Tru. Buktine mlumah menungsane. Tegese wis ikhlas. Ning nek penemumu ya beda karo aku. Penemuku beda piye? Nek cara nggon aku ki wong mati ki tengok-tengok. Lho. Tengok-tengok. Heeh, beda dhewe kok ya. Tengok-tengok ki tegese sentosa lahir batine nggone ninggal anak bojo. Oh, ngono. Heeh, mergo engko lek tengok-tengok ketok kaya wong ora sedih. Ha iya. Mergo nek kaya ngono kuwi nek gelem tengok-tengok ki wonge mesti bakale ngapa? Mati tenan Tru. Pindah tengok-tengok. Nek cara nggonku ki ora mung tengok-tengok. Lah piye? Wong mati ki ya omong-omongan. Njaluk wedang utawa udut-udutan kuwi malah wis ikhlas karo nyawane. Wis tau weruh mayit njaluk udut ta. Mbok sing nalar Tru. Isih urip menungsane. Kapake gong cokot karo buta e. Buta sapa? Buta saka balane Prabu Jayalengkara. Heeh. Ha terus ambo kae nareng isipi ana maju ana. Wah, cokot nggon gulu lara tenan, Tru. Monggo butane sajae siunge ora landhep. Lah piye? Lah nyokot nganti ya. Aku ki mawar guyu ning wedi. Di keri-keri piye ngene. Heeh ta. Cokot kok mung digiyal-giyal. Ora dikres ngono ning cangkeme iki dindono nek iki dadi. Kaya dimiringke ndono mringke. Keri ning gulu. Mboten tenan aku ora nggara. Jajale le dewati. Tuk apake gong tamut ndase. Mangkel aku, mbok cangkem kowe. Kok sapa-sapa arep dicokot, sapa-sapa arep dicokot durung mateng barang dicokot. Ning goreng iki kangelane. Ha ta terus keri ta terus. Ning guru ra mak iki dik. Ayo aku yo arep guyu iki yo. Piye ngono, gregeten tak emplok ndase. Kae galo terus kabeh rambut e. Heeh. Kok nganti tengah rambut wae terus. Heeh. Ayo aku nek ngemplok jeruk. Ayo. Ayo, amos rawara gedhen-gedhenan cangkem legane ayo. Kunjara Yaksa Patih kok kowe mulai kok raimu glumut. Wah. Mung sapana kawane cilaka, Mbah. Cilaka piye? Kula nyokot ponakawan Petruk, kula cokot nggon gulu ngletak. Diantem kalih ponakawan sing matane ombo cangkeme ambane ra jamak-jamak. Kuwi anake Semar sing nomor 3. Jenenge Pak Pia Bagong. Heeh, Bagong. Terus lah ya wingi terus dikapake, mosok sirah kula dimut. Lep ngono terus didilati ning wah.
gila kabeh merinding kul. Awak ya cangkeme bakong gedene ra camak-camak kowe. Wis bayangno nek ndasmu kowe kolu apa. Apa kon aku iki ora kolu sak awake. Lah nggih lah ya. Piye? Wah, kawon Mbah kula semanggaken. Mboten gondro sepiro. Kawon kula kalian pun Bagong kalian Petruk. Malah kewirangan lho wah, jan sumping kula ya tetel. Sandangan kula murat marit gon sirah niki waune kenceng dadi lobok. Kaya kena idune Bagong. Lah nggih, menengah aja-aja melu-melu. Nek ora aku sing maju ora rampung-rampung perkarane. Ayo. Iki begawan liceng suwi. Wani medhokke karo aku adiamu dadi kanca parat. Takon karo aku pujangga negara Batasare, Mbak. Asmane sinten, Mbak? Aku Begawan Liceng Suwi. Liceng Suwi. Nggih, ya kowe Petruk ta kita ra irungmu Jawa. Nggih. Ayo bapakmu tak bondo. Nun, bapakmu tak bondo. Iso bondo bapakne iso nglangkahi kuandane Petruk. Kowe wani kan aku. Sampeyan ki wis tuwa. Tantem pisan mesti modal. Kiri lusi jalma tan kena kinira. Aja ngempukke watu ngatoske banyu sing dadi nyatane. Mana tuamu wae, Truk? Udu. Sapa iki? Iki mungsu ya dhewe kok mara tuamu dengkulmu wae. Kowe iki ra ngerti mara tuaku ki ratu e. Bojoku ki Dewi Prantawati ki putrane Ndara Kresna kok. Wah, mara tuamu ra. Siapa ya, Truk? Begawan Liceng Suwi. Weh lah, ketemu karo Sang Resi Ruk Ndulwati. Gong, eh? Wah, antil mudar udah. Ayo, kowe ngopo kowe li? Yang mundur, yang mundur. Iki, leganing matimu. Ayo, tantangan ini mundur, Gong. Tantangan ini, Gong. Hati-hati lah, Truk. Kita ayo, wong iki gembol kasekten, weh. Surah wedi, ya. Apa-apa tiba neng ngawakku arepa kulitku wis gawa bel. Loh, kulit kok gawa bel? Teng glindring ora bakal aku kalah karo kowe. Ayo ketokno budimu legane ngati. Ora apa-apa, ora apa-apa, ora apa-apa. Wong tuwek kok ngono kok atose ra jamak-jamak. Kowe iki menungso apa? Kowe iki sirahe kedadean saka ora apa-apa. Nek kowe nyepelekke prajurit saka Batasare Mbak kono sepelekno, ning nek aku aja pisan-pisan nyepelekke. Reng, apa? Petruk imeng musuh wong tuwek kaya ngene kok. Iki sapa iki? Kakane Petruk. Jenengmu sapa? Nolo Gareng. Kowe awakmu ringkeh. Sikilmu becik, tanganmu cekot. Mripatmu kira arwani karo aku. Kakangmu sing gagawe, adimu sing gagawe ora menang karo aku kok ming kaya kowe iki anggepmu iki iso ngalahke aku apa piye? What? Ta! What? Ta! Ayo entekno budimu. Ora menang nek karo aku kowe. Iya. Ora apa-apa.
Ayo. Luweh ngudar dhewe. Halo. Iki Rundul Pati mau. Ayo, Petro aja tak sepeleke, gareng kalah. Oke, ning Bagong ora cari Rundul Pati. Aku Bagong. Ayo. Nek sirahe atau ngapake? Atau idoni. Us. Ngantem kok didoni. Kayak kene. Mangsa kaya ngewak-ngewak ketenan yo. Bos. Ora apa-apa. Ora menang kowe nek karo aku. Tanganmu tiba ning sirahku kaya dipijeti prawan suntri. Ora menang karo aku, ora menang. Ya, entekno. Entekno gamanmu nek nganti iso gawe tatu kulitku aku meguru karo kowe 20 taun. Edian. Ayo, tiban Kiai Senso. Mudur. Iki malah keri cengle. Romasane. Palu ndasmu tibana. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Oh, ala kentekan gaman aku. Papa, ora papa. Ayo, Rasida wis dibedhek. Ah iya. Sok tak gawe liyane. Heeh. Ayo, areng apa kowe? Ayo, nek pancen kowe didaya balesen legane atiku. Jamu tadi ku anda kowe. Ayo, truk. Truk. Pangan Pancasila semarang kumandang atau sebagainya. Gong gong gong, kau ingin apa kau? Wah, tentu. Rana kenari kau yang sama ini jangan baju mana semarang sundol betul tapi turut yang mengalami jenengan dengan baru kau. Gong gong, matamu kok malek matamu? Lu, turut yang mata ni kok kerosok? Waduh, truk mati aduh. Kena ngopo penderitane rusuh kaya ning inang barang mulak damu dadi kondo bul ngono tiba ning rai alah ya ampun truk kaya ilang ingatanku lampu tenan arep jajal-jajal tak jajale kaya ngopo mundur karo Bagong Setyaki ndelik wadya bolo sing tak ketapke do ndelik kabeh ya kene ngerti wasan dana nyuwun pangapunten iki janjane geger ora karo-karuan geger kenapa nalika semanten kula ya maju sak ora-orane ya kene niku wong karang kedempel ya mbilani kali bumi wutagete kula ya bareng dumadakan oke wadya bolo sing mulo sing ngensanipun Prabu Jayalangkara sering kali mboten saring bak perang rae Bandara Senjaki yo perang yo perang. Barang ngoten lho sing ngene iki sing maju ke ban maju ora piye sing kuat kene kan apa hasilane. Sakit cepet sing ngono ae. Duduk mriki pancen ora ana wae kok sempat kene. Wah ya rae. Wah. Ora iki. Wah. Mesti ngene iki. Anggere matur karo micek. Pedro. Piye? Ayo. Durung bayar ora sidane. Rong mangko. Wah.
pripun? Omong apa kowe? Lho, wis jelas to. Prajurit sing maju niku Dedaya. Sapa prajurite? Wong tuwa. Wong tuwa piye? Wong tuwa maju kaya pendeta tuwa bareng kontriku. Niki di kula nggih di. Rupane ngene-ngene, Guys. Wah, ora karo-karuan kahanan. Aku ora iso ngono. Jile ya kena ning baleke seminggu. Nah seminggu nanti baliknya ya bareng-bareng anu anake ya ngon ngantri ku kabeh iku jerbas iki mau piye ya. Kaya rene. Kene ngene nek mboten ngantri iku pripun dari nek ra ngoten niku. Ha gitu. Ora. Wah, demit. Omong karo turu bola-bali. Bagong. Nun. Matura. Siap. Oh, nampun diganggu niku. Kesel tenan soalé. Loh. Wis muni ta kenal pote? Matur karo turu. Nggih. Para matur Ndara Werkudara. Iya. Sewu lepat nyuwun pangapunten. Iya. Nalika semanten perjurit saking negari Batasari Mbak maju dipun papakan Raden Setyaki. Iya. Ya Raden Wresniwira. Iya. Ya Bima Kunting. Ya Yuyu Dono. Ya aku wis ngerti. Nggih. Perang rame cis. Prajurit iki kok nggawa tombak, Ndara Senjaki nggawa godo, tombak disimbal. Terus Ndara Senjaki ngepro-ngepro godo teng sirahe prajurit. Dis. Prajurit jengklit kendang ke prajurit. Ya. Sing kedua? Ya. Prajurit maju mulai, sing maju kula kali Petro. Wow, apa ya? Asli. Prajurit kalah. Sing kalah. Prajurit bar kuwi, bar kuwi wonten pendhita tuwa. Buta sik ning buta sik. Buta maju kula dicokot. Sing dicokot kula. Mati. Mboten cah Dikdaya. Mengkeri teng guru. Terus buta kula mondhase. Ampun gumujeng. Kowe ngemundhase buta. Nggih. Buta girap-girap mundur. Nah, sing kedua sing terakhir maju pendhita tuwa. Wes ora karo-karuan pendhitane ketok ringki cilik ning lho, Den. Nek nek gelem macus ngoten teng awake niku panas kabeh. Awake sapa? Awak kula ora wae Petro. Panas kabeh, ndrojok srirane. Nek mboten sampean sing majeng mboten rampung-rampung perkarane. Kula sumanggaken dhateng Ndara Werkudara. Wah, kaya ngopo menungsane? Wedhus. Nganti meng mlayu kok nyampar sirah. Petro. Petro, wonten dawuh, Den? Mau piye kahanane kok sak penake dhewe. Matur karo turu. Sabenahe dhewe. Petro. Terus piye? Matur Ndara Werkudara. Majeng pendhita tuwa Dikdaya Sekti Tamto Nirbaya Wikala. Wah, edan. Munggo gawa plinteng tak plinteng diase. Bulduwer to. Penyakit to. Aku gajul aku. Iya. Sopo nandur ngunduh le pokoke. Raden Werkudara. Yo. Wis apa? Begawan liceng suwe. Ayo. Kowe gelem mundur apa ora? Ora masrahke Semar kelakon mati dening aku. Wah, pendhita edan. Thank you.
kahanggro sesumbar lindo bumi kuncingku maludup ong ong ku maludup kuntur ketup lumembak penyukangku mambang ong jagat waisan yang kubutur wayatur jagat waladal wala kau tadi bubar maut sar-saran ora karu-karuan wadiyo boleh suku yang boto sarimbak keterajang barisan yang pulau pendawa yang kodong beteng lawan Semar Badranaya yo apa dikira Prabu Jaya Langkara mung tekan semene eh Gus Raden Werkudara sakliyane pendawa ora bakal tak jongko patine ning yen pendawa pancen dadi dawuh ing wang Pandhawa lan Durga aku kudu iso nyirnakke siji Semar loro para Pandhawa ketiban pusakaku jemparing Candra Wirayang orang ngelumpluk tanpa daya jodhuntang Prabu Jaya Langkara kowe Raden Werkudara. Sektenmu nayen kowe kuat nadai panaku ya Candra Wirayang aku meguru karo kowe nyatane kowe nglumpro tanpa daya hilang kekuatanmu kowe Werkudara wah ayo sin pancen kowe satria aja nggunake daya kemandin kekuataning jemparing awakku kaya ora duwe daya kaya dilolosi pepes bayu kang tapis gage aku wene ana tombo jandun karo aku. Wah, dal ora bakal tak kae masak. Mesthi bakal tak sirnake, prajurit. Kowarku Werkudara dibondo, lebonge paku jalan. Eh, kanca dawang, dawang, dawang. Dan kowe dadi langing jagat lancuring bawana. Kowe dadi anusaning titah parandene kowe ora kuat nadhai Kyai Candra Wirayang. Kowe nglumpruk ora beda karo kakang wae. Prajurit leboke pakun jalan. Ora ana ingkang bakal ngayomi karo kowe. Ora ana ingkang bakal ngayomi marang kowe sinuwun Prabu Puntadewa. Adhimu Werkudara wis tak pikut. Janaka wis tak pikut.
kebebasan pepes bayu kang tapis kau randui kekuatan kasantosan wis ngelumprok tanpa daya arep bongo bongo piye Puntadewa. Sinuwun Prabu Jaya Lengkara. Mboten nginten babar pisan. Bile jeng andika ingkang sampun kasembadan mikut kalian kadang kula pun Werkudara menapa dene Arjuna. Mboten lepat pangandikanipun Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Jaya Lengkara. Tuhu jeng andika mustikaning jagat prawiring ayuda. Sekti kalintang jayaning perang. Ketitik kadang-kadang kula kekalih nadyan sampun dipun pestani satriya timbul ing apapak brojol ing ngarep parandene kasoran mengsah jeng andika Gusti kula ingkang sinuwun sinuwun mila ingkang saking menika ginanipun menapa kula gesang wonten ing Madyapada menawi mboten sinanding kadang kula kekalih bebasan wastra lunset ing sampiran sarah mungguing lautan sampun mboten wonten ginanipun menapa menapa mila dinten sak mangke sampun ngantos jeng andika negakaken dhateng kula. Kula aturi ngempalaken kalian kadang kula kekalih ingkang sampun paduka pikun sinuwun. Wah, ratu jirih getih wedi mati. Lemak-lemek midak kapuk ora penting perjurit bondo tangane lebonge pakun jalan. Oh. Ah. Mlayu banter-banter. Kowe ora ngerti masalah iki, Gong, kowe senengane iki mulane nek ndara perang iki jedhaki ora ado-ado. Nganti nabrak aku. Ha iya, ya njaluk ngapura aku ora sengaja kok. Nyuwun ngapura aku ora sengaja. Ora apa-apa, ora masalah ming ketendang gon mata kok. Ha iya. Sona dipenerke mata loro sisan men picak. Ya ora ngono, ora sengaja. Nyuwun ngapura. Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Puntadewa kepikut mungsuh, Gong. Aku ra goro. Weh la etas. Lamet kok aku tak matur. Sinuwun Prabu Baladewa. Para matur ngsanipun sinuwun Prabu Baladewa. Ki nek kowe ngomong ki mosale ora bener. Kose iki dhewe dong apa? Syukur kowe sengeni ora. Kowe asik marahi, sik marahi pertama sapa? Sing malsu suarane Ndara Werkudara sapa? Aku. Terus sing dupak aku? Aku. Aku dupakku iki mau dalam rangka balas dendam. Dadi kowe ora sanesu. Lah kok kowe yo males. Lara e. Kowe mau nak nggon cengkel, aku nggon mata e. Mata karo cengkel iki padha wae. Ngono. Padha-padha le bales. Saya ana tetembungan pembalasan itu lebih kejam dari perbuatan. Ya wis. Piye? Ya ora masalah. Ha kok kuwi sih ngecaki sirahku. Ha kok ya kok sing matur ki apike aku. Aku sing teteh. Kowe ora ngerti perkarane. Aku sing ngerti perkarane. Kowe iki mau ora weruh. Sing weruh ki aku, kowe ora sengel to. Ora sengel. Matur Ndara Baladewa. Lepat atur diagung pangasami. Niki omong tetembungan kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Petro eneng apa? Kok sajak gugup kowe mboten ming gugup ning wedi tenan perkara niki. Mergo nek jenengan kula caosi prisa niki mengke sampean mesti duka. Nesu alasane apa? Mergo kang rayi Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Puntadewa dinten samangke menika kepikut kalian mungsu. Lho, mungsu sapa? Niki menika. Ngomong saya seru, saya seru, saya radong. Mundur. Matur Ndara Baladewa. Ya, piye? Niki mau Ndara Werkudara kalih Ndara Janaka perang. Perang mungsuh? Londo.
Prabu Jayalengkara. Prabu Jayalengkara. Jebulane ya. Aduh. Prabu Jayalengkara niku mbeta inggih menika panah utawa apa ya? Jem jem. Gue nak mblusuk aku ajar lho, Tru. Jemparing. Jemparing, jemparing. Jemparing teman mawon tenangganipun Ndara Werkudara jleb. Ndara Werkudara dawah. Lho, Werkudara tiba dawah. Kanane piye saiki? Teng rumah sakit. Oh, kae ratune ya mancing kok senengane. Lho, aku takon kanane Werkudara kena panah ki piye? Kok nang rumah sakit jengkle atos. Ndur, ndur, aku sing matur. Ndara Werkudara plak kapidara mboten nenget. Terus digotong kali prajurit mboto sari mbak leboke pakunjaran. Werkudara leboke pakunjaran? Nggih. Lah terus Ndara Janaka maju. Bareng Ndara Janaka maju sing ngebeki kula sing kiper Bagong. Sembrono meneh. Mundur, mundur, ora rampung-rampung. Domong Ndara tases-tases. Ndara Janaka maju. Ketiban panah tiis teng lokasi area depan gawang mungsuh terjadi penalti. Penalti ya apa? Mundur apa? Ah, omong gerangan Ndara. Piye Gareng? Ah, Ndara Werkudara kenging panah dipikut kalian Prabu Jayalengkara. Yo. Ndara Janaka kenging panah. Terus piye, Truk? Ndara Janaka tiba. Terus dipikut Prabu Jayalengkara. Dilebokke guwa. Guwa. Pakunjaran apa guwa? Pakunjaran. Inggih menika? Pakunjaranipun Prabu Jayalengkara. Mekaten cekat atur kula diagung pangasama. Nek wonten lepat diagung pangasami mugi keparenga Ndara Bolo Dewa ngawuningani perkawis menika. Cekap antur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus iki aku kon piye? Terus sampean mang kondur mendhet sepatu lari-lari. Dilapori kon suka malah. Terus aku kon piye? Sampeyan ora tresno karo Ndara Werkudara Ndara Janaka. Niki mung mboten Ndara Werkudara Ndara Janaka. Ning klebet Ndara Punta Dewa kepikut mungsuh sinuwun iblis lanat kuku karepe cewek. Hei. Kok do mlayu ki opo? Mesti sampeyan nyampar kula mesti. Kaya Ndara Werkudara niku nek ora sedelik. Mesti bet-bet ngono ya, Dra ya. Kaya rapal wateke Ndara-ndara wae nek arep ngelabrak karo ponokawan ki rak kanthi alasan kaya ngono. Panus maning jajalane cekretane bapane iblis lanat. Jayalengkara, kowe maning gendhas karo adik-adikku Pandhawa. Konangan Anata Mandura Prabu Puladewa, lakon tinjung akhirat nyawamu wae. Serem nek nusi agama. Wah, tapi kan mati dari aku dulu yang nak. Aku nongai lo, karena aku uang suwi nongai lo. Uang suwi dewe-dewe ya terus. Orang podon terus, berapa tuan yang nasi nongai. Wah, beda karena aku. Aku ini nasi meneng, wah. Terus nyiduk sego sah kau kau. Sana ni lawe tak amplok kabel. Wih, aku nak nasi nongai. Nesu kok njur mangan. Mbangane ora mendo atine. Lah wong mangan sing wareke malah terus mlegeses le turu, nesune lali. Ha iya. Mbangane nesu malah jotos wong ora dadi perkara. Den, ngatos-atos Ndara. Iya, dasar pura nyata. Yo, kakek, kau cari suami ikut Werkudara, suami ikut Janaka, suami ikut Prabu Darma Kusuma. Iya, mbok pikut, mbok toko nanti, menung sana.
Kowe gelem omong apa ora? Ora gelem omong cerakan ngono. Kelakon tinjo akhirat nyawamu. Wah, kene marganing batimu piye? Muni piye kowe? Muni piye? Kene marganing batimu karo materi Baladewa ya. Kowe arep materi Baladewa. Kowe arep gunakake pusakamu ndak materi Baladewa ya gak gunakno. Gunakno jemparemu sing limuni ponokan ampuh mau gunakno. Kage iso gawe tatu kuliting Baladewa, iso gawe metu getihe Baladewa. Aku mengguru karo kowe 20 taun. Kene marganing pati. Blas langat kowe. Oh, menungsona sadang. Yo, ayo, halo. Kage kon saiki ngko. Jalan. Aku ki bingung ya, aku salah apa tok sengani. Golekan go praktek. Wangun ya, wangun dasmu kowe. Ya ora nesu, ora nesu piye? Heng praktek kok dijotosi ora. Aku ora mau, aku men takon buktekne nek aku nek nyuwara Baladewa ki wangun, wangun. Piye? Ngerti apa ora? Iki Nata Mandra Prabu Baladewa ning Pitawasi Jalaturanom Kara Senut. Darsono. Konjo ngawur jenenge. Baladewa kok nganggo Darsono. Saking ra apale ning sing butuh cepet ya, Tru. Ayo. Ayo, kewani karo Mandra Prabu Baladewa. Ora mikir karo karo tinjung akeh dublak tungkak cangkemmu kowe. Gon kono kuwi lho aku senenge. Tenan yakin. Anggris Prabu Baladewa. Iya. Awan to Mandra Prabu Baladewa. Waning pito aja lho ora mikir dublak tungkak, Tru. Tuh emah ora. Oh. Ora nganggo omong-omong. Salahe dijak angel. Nang arep didublake kok angel. Gregeten tak limpe. Nya kowe. Kene ya meneng bae. Maning jajalanan wah nyoto panjen Prabu Baladewa yen nesu ora kena disewowo ya kowe ngina karo Prabu Jayalengkara aku ora mbutuhake kuwandamu sing tak butuhake kuwandaning para Pandhawa lan Semar Badrana ya tiban Candra Wirayang mbuh wujudmu sing baku aku iso mirang-mirangke Nata Mandra Prabu Baladewa. Jajaran syukur tani bawa noy iblis lanat nipani pusoko karo Prabu Baladewa walah dalah eh Jayalengkara ojo melayu ayo tanti ono kerijaku ngomong Bagong sabar sabar boten sah nesu lho kok orang nesu piye mengkene sampean nek nesu-nesu malah sampean iku nek pro asli sampean malah kaget lho kaget piye mbok disawang sik di sawang ini lho lengannya lenganku ngapa? Tidak gong gong orang cedak-cedak gong air arti ya sekali gong itu tak mudar gue leh gue ini ya eh tamang itu ngapa? Kayak Prabu Baladewa mosok
aku dhewe ya ora ngerti Prabu Baladewa ki nesu terus ana panama jleb terus ana kebul bul terus malik macan sirkus macan sirkus dengkulmu ora rene ta dineng-nenge kok ndak kaget wonge asli opo piye go asli sinuwun opo Petro wul tenan kok yum iki opo iki ayo radong ayo Truk, orang macam-macam iki panganane daging lho, Truk. Ayo rene. Tubruk modar kowe. Rene sik, Geng. Geng dengkulmu ki reng kok, Geng. Padake sugeng iwak banteng kowe. Ayo. Petruk opo? Kowe nggawa pengilon ora, Go? Nggawane mung cilik. Ora apa-apa. Pengilon nang ngotane lho. Awe wong tuwa kok nggawa ngotan. Sok tak talekke ning sepatu. Wo. Nang ana wong nganggurok tak kene ngisoren. Ih, kowe wong tuwa kok kelakuanmu kaya ngono e. Eh, tak kabari ya. Tak kabari ya. Nggone ika apa? Nggone tati napa? Engko tak SMS. Ya. Kaya cang ya kowe misale kowe iki ngotanku tak kakek ngisor kene terus tak ngene iki siji kan ketok ayo aku nggo hiburan atro nggo hiburan kowe nek dilaporke kecekel kowe ngono iki kuwi pelecehan ngono kowe ya aja nganti kecekel kula ngilo nggih ngilo piye niki lho kuwi sapa kowe ngerti tre enggak riki enggak ngilu teng sendang sendang karang kadempel niku bening banyune yo ayo areng apa kok sampean niku dereng krasa soalé nah jukeke pengilan kowe garing yo lunga nggo pengilan gedhe banget karo nggo pereng nggo dandan kok ya arang yo cah cah besus kok aku rambuté obah sithik wae tak nehi anu fix formula obat batu niki lho ndara lho kuwi sapa kuwi niki panjenengan aduh mati aku ayo wah ayo mati aku Petro piye kananku ya iki Petro mati aku Bagong mati aku mampun mati ajeng kula del mati didol jengkulmu mlancar terus mbane mangani wedhus tanggane kena wis mergawe dadi macan ngene iki wis ngono anggere muni ngeleh ketoke awake dhewe tresno nek ngeleh wani ngruwak iki Tru. Petro mati aku. Petro aku dadi kaya ngene kanan kuwi piye Petro? Mati aku pono kawan. Go, matur karo bapak mawon sampean rasa nangis kaya ngono Pak. Semar, Semar, aku lunga aku Semar. Semar. Petro iki sapa iki? Ndara Baladewa, Pak. Ndara Baladewa wujud macan. Iya, Semar mati aku. Mati tenan aku Semar. Semar aku mati tenan aku. Ngopo Gong buntute tok jangat-jangat iki? Ki, Tru. Apik ta, Tru? Apik dungulmu kuwi. Gila. Aduh, tersenyum. Tersenyum bathukmu ra. Bagong tak pancarimu. Ana buntut kok dijengat-jengat kan delok apa? Jijik Gong. Apik, apik-apik. Ndara Baladewa, iya Semar. Aku kena panal aku dadi iso kaya ngene wujud iki piye Semar? Sabar, Den, sabar. Pancen titah menika kathah panggudanipun, kathah pacobanipun.
Lah aku apa ora iso bali kaya wujud wingi? Eh saged, saged. Wong sampeyan iku ora dikersake sing gawe urip. Sing mindah wujud dudu sing gawe jagat. Tegese niku mung gaweane menungso. Nek gawean menungso niku apa-apa iso diruwat. Tegese iso diwiradati. Carane piye? Sampeyan mang lunga saka karang ngadempel. Kabar sing kula tampa ndara kula Pandhawa kepikut mungsuh. Yo. Aku arep mbelani malah salah kedaden wujud macan. Sampeyan ampun kuwatir mang goleki ndara-ndara kula Pandhawa mapane teng pundi? Nganti ketemu. Nek sampeyan iso nemokke ndara kula Pandhawa, niku sampeyan bakal bali wujud kaya wingi sinur Mandura. Ning nek sampeyan ora iso manggihke ndara-ndara kula Pandhawa, angge nyuwun pangapunten sak lawase mung kaya ngenten wujud sampeyan. Aduh mati aku Semar mati aku. Lek kowe arep golek Pandhawa menyang endi? Eh menungsa dipun menaken budidaya. Nala Gareng Petruk Bagong, dalem Pak. Dalem Pak, dalem Pak. Daramu Baladewa ditutke. Waduh. Wah, cilaka iki, Tru. Heeh. Menak nganti ngelih sing dimplok pertama Gareng kowe ya, Reng. Kowe ora mesake aku anakku cilik-cilik kok mangsamu ora. Petruk wae. Weh, anakku aku ora ganti sekolah, Gong. Kowe wae, bojoku meteng. Oh. Mosok tak tinggal nek nganti ngelih lho. Ha iya. Ampun rika, mang tindak anak-anak kula mang di med ben ngetutke sampean. Terus bapak piye, Pak? Ora sa mikir bapak. Bapak iso ngrampungi perkara iki. Asli, Pak. Tenan. Yo, yang ngono aku njaluk pamit Semar. Eh, ngatos-atos sinuwun. Ayo bolong awan. Monggo, Gus kula jalukaken. Sigra ndumuk kuncunge Lurah Semar Badranaya tegese bakal duwe gawe. Nyandak sumping Lombok Abang ginegem wani dening Lurah Semar. Rinemet ponang Lombok Abang binanting wonten ing Bantala. Ana wujud Semar tanpa beda kaya Lurah Semar Badranaya. Bakal selak. Ora bakal iso kumbi, ora bakal iso mlayu Semar ayo. Kowe arep apa kowe saiki, hm? Kowe wis kepepet. Wong-wong sing betengi karo kowe wis padha tak pikut, ora ana sing padha iso wal saka cengkerwaning Prabu Jayalengkara. Nata Ndarawati lang tak kedhepake mlayu saka Karang Kadempel mergo wedi karo aku. Mung kari kowe Semar, hm? Dina iki kowe ora bakal selak, ora bakal iso kumbi. Manut tak boyong marang dandang mangore jati kowe bakal dadi bekakak ana ing pasetan kanca lumayan.